Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarokatuh. Kembali lagi bersama Pengong geng ini setia setelah berapa hari ini orang gelan ini yang kini ini usum mau mantu guys, hukum becak tok ini ini usum tangis ini guys, batak kurbediro kur pangkam becak apa orang dendudut pangkam becak ini ceritanya ini gelan guys. Wes tolong dino orang gelayangan ini gak layangan dek mampu ini. Walek tapi. Ini layangan jadinya layangan model kelelawar ini. Ini modelnya model apa ini? Model kelelawar. Model kelelawar ini. Ini lah aku membentuk dari imajinasiku dewe. Ini nak mau set aset tak? Tapi layanganmu ini nak mau apa nih? Nak mau gaya ini? Nak mau nurun nih sopo? Imajinasiku dewe. Imajinasi dewe berarti nak mau gaya. Orang mikir-mikir suwe. Wih berarti ngisor wih nak mau ngeliat piye gue? Ngeliat ya iki nggih plaster. Beras suwek-suwek ngono. Beras plaster kopi terpel. Tapi piyo ragane kok masak malah kok nganu ya kayak selono sini pantai kemalian dadine. Kaya anu wis sempak berarti. Heeh. Tapi nek mung gawe iso kaya ngono iki. Piye tak daplangane kok dengaran kok saiki kok apa nek kok cilik dawa ono ora kaya biasane iki nyapa? Wi apa nek versi anyar nek? Heeh. Mencoba. Mencoba. Kayak ketok iso tak ketok mumbul berapa iku? Mumbul paling ketok ya. Ketok mumbul ae sel tono ayo. Iki mung tak dobel kenaan. Apa nek? Morning saranku ben ngingong ngingong ngingong. Eh, saya apa nih double gak? Saya dulu loh. Masih di double ini kilo pikir kilo gas gas. Kilo bentuk yang ini kilo. Iki model kelelawar jadi lagi. Nek ngeliat nggak ada sangat loh ya. Nek mirip mirip barang ini. Nah, iki sawangane iki di double gak sih kilo loro. Tuh. Sarane. Nih. Kita. Iki sedarane loro lho, sesuk jerit dobel terus jerit iki, jerit loro iki. Wis ngene iki bentuke. Iki nek mung gawe iki piye, nek mung gawe piye nek gawe. Karo ngomong anakku tak suami sambi. Berarti nek mung iki aku arep njok kobar ra iso lho, guys. Berarti dingi tak tinggal njok kobar iki galangan iki berarti ya. Ya wis ora nek sesuk dibule. Yo tak percepat. Sitok ketok iki mumbul apa ora? Ya sik, ya ora sik ora gedele kok. Sitok ketoke mumbul apa ora? Mumbul iki ketoke. Tak mumbul piye? Kena bul kan emong? Ya, jajal sih, jajal sih. Ya, aku pun delok layangan ambulan tiu-tiu. Eh, layangan apa kayak? Saya, saya. Cuma saya, eh. Layangan ini munyer-munyer nih guys. Buh, layangan apa kayak? Layangan apa yang ono kayak? Apa ndeknya aku delok kopter aja dijak melecek kopter uwalek guys. Kopter ini sewa piyak ya? Layangan berapa? Kopter apa bengi ya? Ya, ada orang yang ngomong turun lungker. Ya, panasan masih tidak oleh video sebelah video sih tak ira pas bisa kayak mau membeli layangan numpang oh ini layangan bocil lagi hei oh lip eh orang eh taruh kayak layangan apa buh kayak bentuk layangan piye layangan dua sih cuma sih layangan dua dan layangan jangan layangan apa jadi kayak eh saya tak tes saya ini layangan saya adalah saya no piye ki saya kelihatannya api pura saya ini guys ini layangan ini model lagi modelnya bentuknya bentuk kelelawar ini kayak yo nek kaya ngene iki. Iki ora nek sampe sandatane biasa nek sandatane pikir kene iki karo pikir karo iki nek sandatane iki nek sandatane iki paling nek gawe susu paling iki. Dol yo mending iki wis kis mending layanan iki mending berarti layanan iki. Iki kan pirang-pirang dino iki kan rewang to iki guys. Ora gawe ora gawe video blas. Ora iso bro, kok gawe ora melu gawe layanan iki tadi berarti. Oh, ala teh ceritane aku ndelok kodar guys. Iki iki apa nih orang melu gak layangan nang omah romo menganak eh ya kan perapalan dino ini kan usumnya usum mantu becaan geden wong wong eh selain dino itu pangeru beca kayaknya usum guys usum tangis tapi kering-kering geng dompetnya kering-kering geng orang tidur berarti besok ngamen no besok ngamen gak bano eh gak gitar eh suaramu kayak gembreng share lah kono rono kok malah rono gitu pikir nggak gue kok iso mendomen nih kan bangga nih lah kira angin lo kok kono gue rono kok iso wes kok kono eh anu kok udah berapa ora udah dua layangmu tak sangkut nggo ya wis tak dele rono guys tak dele ya sih sing delok buka peserta nih kayak para emak-emak kayak wis kudu ngerti nek aku biasanya ada bojoku layangan ya iki layangan anak-anak guys guys pemandangane sore lo mantap to ning sawah buritaku guys iki iki keadaan suasanane buritane ngene iki mantap pol sore ngene iki ngumpul layangan los karena nabrak jagung itu pisu-pisu wong ini lewat galengan ini karena sampai lebuhnya jagungan gak aku cuma yo yo keret.
Keraton. Malah ngaluwur kawane piye kae. Malah wedhu-wedhu kae. Sek. Anu apa nih? Kedodokan. Kedodokan kae. Sek kedodokan tak tenan iki. Wes bene medun. Aja itu jagunge. Wes piye sih wong engko itu jagunge. Sek to putra ora pas kok enak dandanan sek. Wene kono ae aja rono. Kok semalah arahe kok ngowal rep piye kae. Piye lah engko abot lor nek gawe piye jane iki. Bereng kok sing kok sing gawe. Kok sing gawe malah bereng. Koplo iki. Piye layane piye? Koplo. Lah, nek mau gawe piye iso bereng ngono kae. Kok ora wong ras semangat terangan. Masa layane ya deg-deg ngene piye guys kae. Apa kurang angin apa kurang apa jane iki? Sak dadaran sak dadaran. Sak cekelen-cekelen kok iso cekelen. Dadarane. Tak layangane iso koyo ngono piye kae? Malah ngumal lho layangane. Lho. Padahal angine iki ngulal lho, kok malah ngaluwur piye kae? Lho. Ayo. Sek, dadarane sek. Kayak layangane iki rodok Seloyo ini, kayak sing gawe iki. Pecinta layangan berat lho ngomong ae. Kae. Lho, ndi mau? Pecinta layangan berat kok. Bang ini piye? Sek, dengerane sek. Oke, rodok iki apa nih? Kedodok nih tok mau. Tok tugahan sak iki. Wes, juga kasak meneh wes. Yo Gerit. Terus Gerit. Yo. Ayo. Pa pedot layangane ge, pedot tok. Ngapa? Malah pedot malan. Bajingan. Wes, ruwet. Piye layangmu ae jumuk nae. Kok iso malah kok pedot iki piye wes jumuk entuk layangane. Bengong. Mosok iso kalah iki opo layangane beh. Karo layangane bocil-bocil sepedot iki piye iki mau. Musuh layangan kan lho, layangan pengong lho, kok sepedot isan. Dah, jangan tinggi. Piye layangmu iso munyer-munyer piye layangmu kae kowe. Kesuruh sarapan be. Nak mung gawe jane iki nak menyisih mbok timbang apa ora? Ora mbok timbang berarti. Iya, aku gawe karo ngomong masamu. Sik tak sesuk gawe nah sing luwih cilik anu ya. Aku ndek iki dikomen ngene. Anu sepil wonge lek pas gawe. Ora sempat gas iki aku ndelok kobdar nek gawe kok. Sok mane engko apa sesuk pane gawe layangan tak videone wong iki gawe layangan pau wong kadang nek gawe bumi penak wong turu kadang isik-isik nek mburi ngono ae. Pau wong ora tak gendeng iki. Yo wis guys, cukup sak meneh videone kaya layane pedhot. Pedhot ae, pedhot. Yo dhewe tak ngumpulne neh ya to. Ki ngumpulne di jajal piye? Ngumpul opo ora? Karena ngumpul kaya cacil kaya ya. Yo wis guys, kaya layane digoreng kaya pedhot ae. Musuhe kaya musuhe. Bajingan tinggal. Yo wis ana, cukup sak meneh videone aja lali like, komen, dan subscribe ya, di-share. Yo wis, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Oke, okay. Mantap layangannya kayak Josh, layan janggan, layan embuh.